bawang nok tengah sawah klambi ireng pinggire bedal. Ojo gampang dipecah belah mundak-mundak sing seneng kaum penjajah. Mulane kudu waspada. Numpak taksi ke Surabaya, ayo cinta damai sesama bangsa. Aku nek ndelok dolor sing disiarno ana TV, terjadi perang ana luar negeri. Pelayune pengungsi koyok gabah diinteri sampai direwangi ninggalno sanak lan pami. Sing dadi korban dolor gak cuma wong siji, sampai cilik gede tumekane apa hati. Mulane dolor-dolor ayo sing ati-ati, ojo gampang kena pengaruh barang sing dorong. Anti perang dolor lan cinta damai iku pesene lak para nabi. Rebutan balung sing tanpa isi, sebab dunya lan pondo gak bakal digawa mati. Ayo nyenyuwun dulur marang Kang Maha Suci, supaya ayem tentrem urip ana bumi perti. Ojo duweni sifat iri lan dengki, ngailing ana semboyane NKRI. Ayo Cak. Iki jaman Cak, jaman wis edan, sing gak melok edan jare gak kedu. Akeh wong sing kebrangasan, uga akeh wong sing mental. Aku ngomongno Cak tanggoku dhewe, ya guyu nek ana karepe, jare aku wis ketok duwe ngomong nyelang meneh dibaleni. Wis sak wulan gak ana kabare, nek ditakokno jare sik durung duwe. Aku ngomong saiki ana butuhe, dheweke jawab barek lirik mripate. Ngomong karo liyane, jarine aku cik mentalane. Aku sadar tak jarno wae sampai saiki
ana dununge namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat barang keresa nek ditinggal cak awe-awe lodro KRI koncone iki koncone cak lho enak kanca siji gak kaya kanca loro enak kanca loro gak kaya kanca telu kesuwen kanca sak donya ngono lho hah sampean kanca sak donya iku ya apa kanca sak bajek ngono lho nah lah nek kanca sak donya lak sak donya iki kanca sampean kabeh lho pada hakikat keluarga sampean gak ono pada hakikate ya sak donya ini kan padha menungsone ya iya cak jadi ya kudu padha rukune lho universal iku sih pasti apa artinya universal iku ya uni ku wedok persal persal iku gak lanang gak wedok oh berarti double gardan arep wedok campur banci ACDC lah intine campur banci ya nang Undang-Undang Dasar 45 itu wis mengatakan bahwa perdamaian dunia itu tercantum ning kono. Iya. Tapi utamakan perdamaian Nusantara dhisik nek jare aku lho ya. Yo aku ya malah lebih Nusantara ya penting, tapi sing luwih penting diawali dari keluarga lingkup kecil dhewe, kanca, keluarga nang omah, keluarga dari keluarga. Dari mari nang gone omah. Ya. Omah baru tingkatnya lebih besar lagi kampung. Pondasi pendidikan moral iku dimulai dari lingkungan keluarga. Dan jangan lupa dimulai dari dirinya sendiri dulu. Nah, yang lebih subnya gitu. Tapi diri kita itu kan bercampur dengan diri istri, diri anak, diri mertua, juga dirimu dan diriku. Nah, ngerti toh? Ya. Ngerti tak Kak? Kak. Berarti rumah tangga wis congkreh terus dirungokno anak. Hah? Biasa ya apa? Ya iku berarti gak nyontoni sing apik ya. Iya gak jadi toladan. Gak mengedukasi anak untuk berbuat yang baik. Dadi nek dhek kudu iso dadi example. Wis wis sampean sampel. Kon gelem dadi sampel. Gak aku tak sapi lah sing sampel. Jare mau universal. Iya. Jadi example satu contoh yang konkret itu adalah diri kita sendiri. Ya toh? Iya. Kedua keluarga. Keluarga ini tidak hanya istri dan suami. Mertua iya, anak iya, besan iya. Tapi yo gak gampang lho iku. Oh, temen. Tidak semudah itu untuk mempersatukan persepsi atau prinsip ya. Satu keluarga itu angel. Karena untuk menyatukan hati yang berbeda, itu gak gampang. Betul. Soalnya ana istilah Jawa ngene, Cak Kusnan mau meneng lha apa iku? Cak Kusnan iki kukur ae. Lho Cak Kusnan iku meneng wis menenge karena menikmati kebahagiaan. Ya, iso menyatukno keluarga. Aku sajane wis menging sapi aku. Keluarga berencana. Lah apa sampean menging aku? Lho gak ngono. Maksudku aku wis gak ngene-ngene rek, aku ngrungokno tok ae. Soale aku wis nglakon. Ana istilah ngene. Ya kedengarannya rada saru tapi maknane jero. Ya kan? Saru tapi maknane jero. Oh, siji silit siji anggit. Terjemahno sap. Gak ngerti Cak wong sampean sing ngomong kok. Lah kok iki ya apa sih? Jadi gak ngerti aku. Senajan bojo lanang, bojo wedok itu duwe privasi dewi-dewi. Kadang-kadang sesuatu masalah didelok teko perspektif bojo wedok. Bojo lanang itu kadang-kadang gak padha. Ora bojo lanang. Lho bojo lanang. Tak bojo lanang. Nek aku nyaranno ngene. Nek iso ya aja sampe rek. Golek bojo wedok ae. Aja sampe golek bojo lanang. Soale ana donya iki kan loro badene rek. Rungokno. Kan ngomong yo salah. Lah terus bojo lanang iku artine kanggo wong wedok. Terus bojone lanang lah ngono. Lah iya, lah iku lanang bojo lanang ya. Gak ngono. Lah apa wong kan mau sarapan apa sih? Makane cara pono kates dicel-cel. Wong ono kacange olah apa milih kulite. Ngono lho aku cak Sabil iki kan aku iki sajane aku kate ngomong baik keprosut ae. Contoh cilik tapi bener-bener konkret. Ya toh. Saiki ana istilah
4 sehat 5 sempurna, tapi gak 4 itu saja. Sing tepat adalah gizi seimbang. Ya. Makanya prasarapan iki kudu ana kates dicel-cel. Dincel-cel. Paling aku benih iso dikirimi rek Aku iya. Pak Kusnan iki kula sarapan kates kula encel-encel. Termasuk 4 sehat 5 sempurna. Kan Gizi lagu seimbang. Lagune apa? Aku anak bejat. Loh. Kok niku ya nyontoni gak Aku genah. anak sehat. Aku anak sehat, tubuhku kuat ya. Kan. Karena ibuku rajin dan blesat. Duh, ngono, Cak. Rajin dan cermat. Ngono, Cak. Iya apa? Aku anak sehat, tubuhku kuat karena bapak dan ibuku rajin membuat. Setiap hari aku selalu diberi aki. Iki ana Asik. kabar gembira. Nah, apa, Cak? Soale Abah Cipto mambengi. Alhamdulillah. Gak iso ngrungokno. Loh, Soale lah sibuke luar biasa. Lah ngono kok gembira sih, Cak. Gak ngono kok gembira. Maksudnya walaupun ndak sempat Gak ngerungokno, sempat ngrungokno. tapi ngekei kabar Tapi sik ngekei kabar bahwa ngono lho, Sap. tebal benur Lah, iku sukses. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bisa menginspirasi kita semua. Heeh. Jarene Abah Cipto, mari kita dukung sukses berjamaah Nah, alhamdulillah jadi Ojo. sukses kabeh. di Sukses bidangnya ijen, ya. masing-masing. Sukses bareng kabeh sukses. Iya, alhamdulillah. Isap ngludruk ya sukses. Amin. Grupnya akeh saiki. Heeh. Aku kadang-kadang ini jane asli iki sampe grup Kusnan apa grup Sabil. Delok, Cak. Delok angin ya, Dek. Kebutuhan. Wong awake dhewe kok sak grup. gak Tapi soalnya sing tak kandel ngene. soalnya Kacek 50 tak aku tak melok rono ya. soalnya Cak Pendi kan melok ngalor melok ngedul. Melok Aku ngulon tambah melok grup ngetan. belas aku. Lah, Pak, lah campur sariku. Lah iya. Campur sariku grup sapa? Ludruk. Tapi tetep Iki ana iki apa ngarani penggemar takon Cak Kusnan ludruk RR iku ya sik gelem ditanggap ta. Mana gelem rek. Lah nek iki kabar gembira iki. Tapi tak rungok-rungokno jare kabare kok larang regane. Itu Iku hoak iku. bener apa gak ngono lho. Larang tapi kan sembodo. Nah, Ngono lho. maksudnya Jane yo pantes ngono rek. Iya. Engko tak kaya rego murah, main elek ya gak Iya, enak. iya, Nek iya. pemain elek ya gak enak, Lah. gamelan elek gak enak. Iya, Ngono. iya, iya. Jadi, Makanya tak arani RR sembodo iku lho, Cak. Regane di atas itu memberi contoh kepada yang lain. Ayo gitu sak ini lho ludruk Lah. iku. Lah. Supaya iso ngedum kancane, roto. Kabeh-kabeh rasane kayane ngono lho. iya supaya gak royok-royokan. Ya, aja bersaing yang Iya. tidak sehat. Alhamdulillah Oh. iki wis oleh tanggapan. Lah, Nah iki iya. Cak Pendi sing jelasno. Iya. Saiki bukti ini kapan nih wong cerapa ya gelem ya. Lah, wong mate ya gelem. Nyatane wong Wong mati Gabon ya gelem. gelem. Kok coba larang gelem ya. Iya. Iki wong Suriname ya gelem. Nah, iku Ya, apa? Suriname gelem, asli gelem ludruk. Ludruk. Tapi iku mang. Tapi apa? Tapi akeh biyen rono teko kene Suriname 24 jam lebih. Numpak perahu wae. Ayo Cak, iku Cak. Ya wis, iki kaja-kaja nggo tanggal 13 Juli ditekakno karo sedulur Cagagung Cerming Gresik Hajati Tasyakuran Sedekah Bumi. Nanti juga ada pengajian, juga ada acara macam-macam, juga ada ludruk RRI Surabaya plus campur sari ini. Halo. MC Cak Oh, Pendi luar biasa Sing wis pokoknya. Kondang. sing wis kondang nok nggone. Kondang kaunang teko Lamongan sampai Jepang. Sama kondangan bareng. Lagi penyelenggara ya, ini pemerintah desa Cagagung Kecamatan Cermi Kabupaten Gresik. Penanggung jawabnya Bapak Sapaat iki selaku kepala desa, terus pengarahe Bapak Agus Afandi sekretaris desa, Bapak Mualim ya Kasun Cagagung, Pak Taufik Hidayatullah Kasun Agung, seluruh perangkat desa Cagagung juga ikut berperan. Terus panitia ini paling penting Ya, iki sapa ya, Cak? Iki diketuai Bapak Mulyadi, wakili Bapak Andi Iswoyo, Terus sekretarisnya Bapak Rendra ya. Terus pengarah acara nanti Bapak
Husnul Fuad dan Bapak Heri Waluyo. Jalali. Ketok disiapno. 13 turu. Oh, ono maneh, Cak. Blender. Iku mau tanggal 13 Nok ngone Juli. Juli. Itulah Juli nek terming Gresik Cagakku ya. Terus Itu blender tanggal 28 September. nang dicak iku, Cak. Iku nok nggone Made. Oh, Made sambil kerep ya. Made sambil kerep ku merek wilayah Surabaya. Surabaya. Iya, Cak. Pak Lurah iku asmane Bapak Widodo. Ya. Kajate Widodo Widada ya. Widodo. Widodo Widada. dodone nang dadah. Dada mentok. Ya Lurah Pak Widodo. Iki ketua pemerintahi Pak Joko Sutaman, wakil Pak Mariono, sekretaris Pak Kamat, bendahara Pak Parjo, si kesenian Pak Suwoto ya. Jangan lupa tanggal 28 September. Hajati juga sedekah bumi. Terus blender mana? Blender mana? Balik nang Jalan Pemuda. Iya, balik rekaman. Ojo lali semboyane tapi Ya apa? sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Cakning sugeng pepanggihan malih kalian siaran ludruk RRI Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Awari. Ketua Ning Purbandari. Operator Cak Isna. Ide cerita Cak Insya. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndak melampahi anak
Durhaka. Seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan sampun sami siyaga kados Palasta dipun lampahaken Cak Haryanto. Siti dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Cak Sabil dalu niki dados Sutarno. Lia dipun lampahaken Ning Wiwi. Dene Dirman dipun lampahaken Cak Pendi. Bu Dirman dipun lampahaken Ning Murgiati. Edi dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Cak Kusnan dalu niki dados Jamal. Supri dipun lampahaken Cak Insa. Derek-derek sedaya. Siaran dalu niki kairing kumandange gongso Kiai Macan Putih. Kita saking studio ngaturaken sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Sumangga. Apa, Mak? Gak ono kabar arek-arek ta. Durung ono, Mak. Bene arek-arek yo sik repot. Engko nek ana waktu sing longgar kan jelas mulih ya. Aku kangen, Pak, karo arek-arek. Masih aku dhewe yo kangen, Mak. Yo cuma sing tak jaluk ojo nemen-nemen ta. Kangen yo kangen. Tapi ya aja dipikir sang nemen-nemen ngono iku. Delon saiki sampeyan awake guru, sering lamun, sering meneng. Ra yo bingung sih aku. Iya. Arek-arekku kok gak ono sing eling ya, Pak, mbek awak dhewe. Iya, tapi Mosok sih repot kaya ngono. ngene lho, Mak. Kangen yo kangen, tapi yo kudu mangan. Biasane mangan sedina ping 3 iku diajekno. Lah nek sampean mikir arek-arek terus gak gelem mangan, terus gak gelem lapo-lapo. Ya tambah bingung aku iki. Wis keadaan rumah tangga koyo ngene. Keadaan gak ono. Awakku dhewe tambah suwe tambah tuwa, gak kuat kaya dhisik. Lek ketambahan sampean lorong ini aku ya tambah sumpek, tambah bingung. Kaya aku iki sok waras, Pak. Nek anak-anakku iki teko nyambangi aku. Masa sih kan sing nyeling kok. Situ-situ. Saiki ngene. Wong tuwa ngarep-ngarep nang anak iku ana benere, tapi ya kudu sadar, Mak. Arek-arek iki kan wis rumah tangga dewe-dewe. Lah, awake dhewe ya gak ero kerepotane anak iku ya apa. Ekonomine ya apa. Ya sing apik didongakno ae.
Muga-muga arek-arek iku seger waras, lancar nek nyambut gawe, akeh rezekine. Nah, wis duwe rezeki akeh sing jelas kan yo eling barek wong tuwa, Mak. Gak kurang-kurang, Pak. Awak dhewe iki ndongakno anak. Supaya anak iku rezekine lancar. Supaya sehat kabeh. Iso sama dhewe wong tuwa. Yo. Ngene, Mak. Wong ndongakno anak iki pancene ana apike. Tapi yo kudune didasari ati sing ikhlas legowo. Awake dhewe dadi wong tuwa aja selalu njagakno karo anak. Iya lek anak iku keadaane mampu uripe enak. Umpamane tinggi keluargane dhewe durung cukup ra yo gak iso sambang mrene ya. Sampe gak wani nyelang telpone tangga ta, Pak? Ya wis ngene, saiki sampean gak usah mikir sing nemen-nemen. Arek-arek engko aku tak nyeleh. Nyelang telepone sopo ngono lho, Pak? Iya. Iku dikei nomere biyen kok ni sore lemari kono lho, nggon kelambi-kelambi ana nomere. Oh, ni sore kelambi-kelambi. Iya. Ya engko tak golekane. Wis saiki. Ya tolong ku nelpon apa? Iya. Gas, Saiki mangan dhisik kok ono air, tukang galon ambek gas. gas. Monggo. Nggih, ngapunten kirim niki. Gas Oh, kali pesenan jenengan. nggih pinten iki? Niki totale nggih 35. Nggih. Lho gasnya pinten? Gasnya kan 20. Nggih, kasih 20. Lah terus Lah niki galone? galone 15. Galon iku biasanya lek isi ulang 5.000. Loh. Sampeyan pun nemen-nemen dah. Niki lek nek isi ulang Nggih. 5.000. Lah niki ulange ping 3, ulang dadi 15.000. Ngoten lho. Lho sampean jukune banyu sumur tak kok ulang-ulang. Olah nopo? Niki melalui filternya. Filternya itu yang super, ngoten lho. Super nopo niku? Nggih, super filter. Nggih, dadi niki hasilnya niku pun saged diminum langsung. Pun steril. Sik. Napa? Lah niki galone niku bendet bocor ngeten. Loh, niki Nggih. mek Didi bendete. Lah, Biasa tapi- kan niku tumpu-tumpuan tata. Lah sing rugi ngeten iki kula. Lah napa? Banyune mboten kebek ngeten lho. Loh, niki Bocor nggih, iki. gampang lah benjing kula ijoli. Sampeyan ijoli napa? Nggih, ijoli pirang tetes niki? Lho niki enten meh separo e. Oh, lho, Napa? nggih. Nah, niki pun napa sampean dol tenggene wong liya ta ya napa? Lho, mboten. Waduh ya apa mboten ngapunten, mboten ngecek niki wau. Nah, niki enten selange. Mungkin niki sampean sedhit sampean nombe banyune iki. Lah, lho niki lah pesenan jenengan. Lah napa kula sing ngombe? Lah niki enten selang ini nggih napa niki? Selang niku nek damel misale nika isi ulang. Nggih. Galone mboten padha, dadi saged kula pindah, ngoten lho. Oh, mangkane niki Nggih. galone mboten kaya biasane. Nggih. Niki galone rada cilik. Lah kan ijol galon jenengan. Nek Nggih. galone niki mboten padha, nggih mboten saged dijoli. Ngoten lho. Nek dadi kula pindah. Pun sakniki ngeten mawon. Nggih. Kula pokoke njaluk galon kula sing lawas sing mboten bocor ngeten iki. Oh nggih. Pembeluwampang kabeh ngeten. Nggih. Anu, ibuke dereng sehat. Dereng waras nggih. Lho alah. Jane loro napa sing pun kok suwe mboten waras-waras niku. Nggih lara pikiran kangen anake wong. Oh, Ajenge tuku obat niki wau nggih mboten saged. Lho. Sampeyan utangi riyen napa? ya napa? Sampe niku ya napa sih? Lah sam kula niki kirim gas kali air niki. Sampeyan gelak gak ada sambutan galak tunggaan. Kok mboten sampeyan bae kok malah utang kula. Lah nggih menisan ngoten lho. Menisan kula niki melok tiang jeragan kula Pak Jamal niku lho cuwahat niku makane kula niki nggih janengan pun mboten krasani nggih
nggih ngapunten. Nggih sekalian kula nggih nagih sing kekirangane nika. Kurang pinten sih kula? Pun nampa niki sak pirang wulan ngoten lho. Nggih enten nek totale mel 500. Mosok perkara gas kali galon niku 500. Sampeyan pun ngoten lho nggih. Pirang bulan sampeyan bayar? Kan cuma 3 wulan iki kula mboten bayar. 3 bulan. Lagi 500 niku mean. Mboten. Duh, kok mboten iki napa sih? Tulisannya pundi tulisannya? Lho. Iki nopo rek? Lho niki lho. Niki lho. Niki sampean njeluk gas niki. Sesek kula wacane. LPG nggih. Pun jangan waca. Saged maca sampean. Kula kok mboten percaya kula. Pinjam uang 300 sudah dikembalikan 250. Nah, kan kurang 50 nih. Loh, niku sing sampean sing liru niku. Lho sing niki. Kok sampean kok saniki macane lancar nggih? Lho kula riyen tau sekolah. Nggih. Soale kula napa kapane nika sampean kula duit tulisan. Nek enten WA masuk sampean mboten baca. Akhire bolak-balik. Kula pancene nek maca WA. Nggih. Niku mboten patek ketok. Oh, nek maca WA mboten ketok. Nggih nek dhuwit niku sik rada ketok. Ketok. Wong ayu mah padha prasa kula elek kalih ayu padha mawon. Sampun ki maksudnya sik ketok ngoten lho ki ya. Nggih. Niki sampean bayar riyen. Nggih pinten niki? Nggih, niki wau kan 20 kali 5 35 lah. Utange nika nggih 35 berarti kali sing nika mek petang 500 niku. Lho. Petang 300 niki lho sing cicik lho niki lho. Oh. Pak 395. Pun sampean jumlah kabeh pinten? 395 ditambah niki pinten wau? 35 berarti 430. 430. 430. Umpama enten dhuwit 500 ngoten susuk pinten? Nggih, susuk 70. Nggih. Pun saniki susuke sampean kene kula riyen. Nggih, susuke pinten wau? 70. Nggih, niki pun susuke nggih. Pun kula tampani nggih. Nggih, ngeter enak aku lho nggih. niki. Dadi pas 500. Nggih, pas 500. Dadi kula ngene keten enak. Mboten diseneni karo jeragan kula Wak Jamal niku. Nggih, wong urip iki kudune rasa rumangsa. Nggih. Pun dadi nek wong utang niku kudune kan nyaur Mbak. Nggih. Niku nek enten. Nggih. Nek dereng enten. Nggih. Lho, nggih. Semoyo. Nah, nggih. Sarene sakniki dereng enten kula semoyo nggih. Semoyo. Nggih. Nah, susing 70 niki kula damel nukone obat bojo kula. Sita, nggih pun. Nek ngoten kula tak Oh, matur suwun nek ngoten nggih. Nggih. Waduh, kula niki seneng kula niki kirim niki. Besok waktu sampe butuh napa sampean telepon nggih? Nggih pun pareng riyen. Bu, pareng Bu. Nggih. Cepet waras nggih, cepet sehat nggih. Matur suwun. Sabar ngono. Nggih. Pun monggo budal. Mak, iki entuk dhuwit 70 tak tukone obat ya. Iya, Pak. Tukokno wis. Iya apa, Mak? Iya, Pak. Rada enak mari ngombe obat. Nah, iki mau tak tukono sego senengan sampean. Sego soto iki, soto daging. Iya, Pak. Tak pangani maru nang ngombe obat maneh ya. Wis dipangane kene. Iya, heeh.
Nah iki mau tuku nang endi ki mang? iku lho nang pojokan iku. Oh. Kan ono soto daging. Oh, warung pojok iku apa? Ono sate. Iya. Iki mau aku ya tuku. Enak, Pak. Sate sejina. Heeh. Karo iku mau. Iya. Sing sampean pangan dhisik endi iki? Iki soto ae, Pak, Soto dhisik. ae. Wis aku sing limo iki tak pangan ya. Iya, pangan, Pak, wis. Ku nek kudu mangan maneh ya mangan sate iki kok. Iya. Oh, enak satene. Enak sotone ya enak, Pak, sedep. Sotone ya enak. Heeh. Iya. Sedep oleh masak anjene. Anjene laris toko iku, Pak. Berarti anu mak sampean iku darah rendah. Darah rendah. Kudune dipangani sate kambing iki rada meningkat. Oh, iya, Pak. Ya ngono nek ngono tak pangane iki sitok ae dhisik. Sitok ae dhisik engko dipangan maneh. Iya. Aku mau kadung mangan sotone. Ya gak apa-apa engko mari pangan soto iki obate dipangan ya. Iya, ya baru ngombe obat. Aku mau sampe kekno teh, Pak. Tak kena teh anget dadi enak sotone anget-anget, ombene anget kan iso kemeringet. Iya, kemeringet, Pak, iki awakku rasane. Bisa mangan sak bendino mangan enak, Pak ya. Iya. Ya wis sampean tak dongakno oleh penggawean lho, Pak. Dikongkon wong lapo ta lapo. Sik oleh kaya. Ya dongakno meneh aku tak metu. Mbok menawa entuk rezeki maneh kok ya tak tukone panganan sing enak-enak. Iya, Pak. Awak dhewe iki sakjane wis tuwek karek wong loro. Iku kudu jane wong-wong iku kudu menikmati. Tapi kok awak dhewe kok tambah kaya soro, Pak ya. Iya, jenenge wong urip kan ana pasang surute ya. Ya mungkin awake dhewe dhisik kurang hati-hati. Sakjane ngono ya. Anak-anak iku kudu ngerti. Wong tuane ku biyen iku ya nyekolahno, bandani supaya anak iku uripe gak soro, iso duwe gawean sing mapan. Awak dhewe wis berharap kaya ngono. Sopo, Pak? Monggo. Monggo mlebet. Monggo. Nggih, kula nedha apa nedha sampeyan? Jenengan tanggetu lho. Nggih. Lan opo kula sampean tanggetipun nedha? Mboten ngoten, kula kali bojo kula kan Sarapan. saniki nedha, kula niki nawani. Nawani kula, tapi kok Jon. nawani ini sampean pun nedha, aku lho paling bingung. Monggo mangan. Tumbas soto tan pojokan iku lho, soto daging. Monggo sareng-sareng nedha monggo. Kadosipun rada sehat ngeten. Alhamdulillah pun rada sehat. Nggih, ngapunten kula mriki wau nggih. Enten damele siji gawe, loro gawe. Nggih, ten apa? Sepindah kula. Alah mbok melok sarapan dhisik po. Nggih, matur nuwun nggih. Kula nggih mantun sarapan niku. Eco saestu eco. Ngeten lho, kula niki kan Eco saestu niki lho. Legesi. Iki lho pendetakan piring niki lho. Waduh. Kula niki sajane sungkan kajeng ngincipi, saya kula incipane. Nggih, monggo niki lho. Sate. Pundi niki pojokan niki niku lho nggih. Lho setengah mateng ngeten. Nggih, soalnya sejinahe 20. Sejinah 20. Nggih, 20.000. 20.000 sejinah. Kok murah. Nggih pancene tiyang niku pangerten ngoten kan. Ngerti nek kula niki mboten tiyang mboten gadah. Dimurai. Nggih. Sajane kula niki mboten patek wantun nedha sate. Alah, napa sekali kan mboten napa-napa. Sekali-kali nggih mboten napa-napa. Kula nek mantun nedha sate ngeten iki awak kula nggih lara kabeh. Nggih, kan iki sotone mawon nek ngoten sotone mawon ta. Nggih. Nek niki kula pangan lah sampean mangan napa. Lho kathah. Lho didoli sak panci niki lho kuwadah. Kula niki mriki niki kajenge nanggetaken urusane pembantu kula niku lho. Napa leres? Ngoten lho. Niki kan sampai 3 wulan. Terus si pembantu kula niki mboten enten cicil menyicil. Ngoten lho. Oh, perkara niku. Lah nggih niki sampai pun jangkep
gansal atus. Lho, kok saged 500 ya napa? Nggih, malah wau niku terose lho pun kula susuki 70. Lah endi duwike? Lho, lali terose. Ya, kula bingung kula ngrasakaken pembantu kula. Ngeten lho. Kan pun nedhi sosok 70 terose sampean. Nggih. Lah terus duwike sing gansal atus niku mestine kan disetoraken teng kula. Kula tanggete kok mboten enten terus. Niku sanes urusan kula, urusan pembantu saya. Lah nggih ngoten niku kula mboten percayane nggih. Slintas-slintute niku. Ngoten lho. Pun salah paham kali kula nggih. Terus urusan niku kan 500 pun kula bayarne teng pembantu sampean. Oh, dadi ya terus sing gansal atus 3 wulan niku wau jumlahe pun sampean bayaraken malah terus nggih. Pembantu kula niku sosok 70. Napa leres niki? Soalnya utang kula kan 430 leres. Nah. Lah nek kula sukani 5 berarti sosok 70 leres niku. Nggih. Lah ngoten mboten disetoraken teng kula. Dipadosi duwike ngene buku-bukune ngene tatase mboten enten. Wah niki sajane sing selintas-selintut niku sinten? Lho nek kula niki tiyang jujur. Lho kula nek sampean mesti percaya kula niki. Nek gadah mesti kula saur. Lah, nggih. Nggih to? Nggih. Wong malah pembantu sampean ngomong, nek pancene dereng enten mboten usah disaur. Wong juragan kula niki tiyang sing sabar, gedhe amale ngoten. Pun mboten usah disaur. Ya napa? Bejo sampean jeragan kula niki sabar ngoten. Kula sabar nek kalian tiyang. Terus? Tapi nek masalah penggawean, ya masalah duit. Saya jemale ya napa sampean niku? Serba hitungan. Lho nggih lah, wong kula niki nyambut gawe. Pun saniki ngeten. Lek sampean serba hitungan, sampean wau kan mangan sate niki 2 sunduk. Terus karep sampean ya napa? Nggih sampean bayar. Lho. Kula bayar sate niki. Lho nggih. Termasuk 2 sunduk 20.000. 20.000. Nggih. Waduh, mangkane aku wis gak enak cawe mangan sate mang. Pun kula bayar nih. Ya opo rek? Lah 20 nggih. 20 satene. Satene 20. Lah sampean ngicipi. Ngicipi 3 sendok mawon. Lah 3 sendok iki 30. 30. Nggih. Lho 50 jam. Wah. Ya napa sampean niku kok saged-saged mawon. Pun niki 50 kula bayaraken sampean nggih. Pun. Lah, ngeten kan meneco pun. Nggih. Ati kula nggih mboten duwe sangkutan teng sampean. Nggih. Sampean nggih pun Mboten ada sangkutan. Lah ngoten jelas ngoten. Nggih. Matur nuwun nggih. Kula wangsul. Bature ambek iku padha, Mak. Nuwun. Ya, Monggo lho, Dik. Lho, iki lho. Iya. Kok ono tak rono teko ngarep kok rame-rame sapa iki? Iku lho sing di toko galon ambek LPG. Dek. Ya apa keadaan ini? Yo wis alhamdulillah. Mari ditukono obat. Iki wek apa sampean saiki wis rada enak. Tak gawakno Wis arep beras. mangan aku. Tak gawakno beras karo ndok. Matur nuwun, Dik. Alhamdulillah, yo. Gak keperluane sing duwe toko iki lha apa iki? Nagih utang. Nagih utang. Aku nang ngono iki ndek utang 2,5 juta, Dik. Sik tokone sebelah ndi, Cak? Iku lho toko pojok cat ijo iki. Ya wis ngene. Ini iki Mbak Yung wis gak doyan mangan. Ya. Wis tak dongakno sampean ya sehat. Iya, Perkara utang gak usah penuh pikiri. Matur suwun. Engko aku tak mampir nang kono ning tak sahur kabeh utang. Tak sahure dhewe maren, Dik. Ojo. Lah apa sahur dhewe iku? Enggak, engko kono gak percaya maksudku ngono. Aku lak ngomong nek aku adik penuh aja ngono. Iya, tapi nek iso aja disaur kabeh, sauren 500 dhisik, Dik. Lah terus? Ya wong iku cek ana sambung rakete karo aku sing Waduh, kok cek senenge utang aja. lho gak ngono. Dik. Ngene karepku nek utang iki ku tak sahur, sampean ku tak kei modal, sampean gelem usaha. Iya gelem, Dik. Iya, cek nyambut gawe, Dek. Masalah. Ngono lho. Cecak sampean niku ya ono yen gak Wis nyambut buka gawe. apa warung-warung apa nang ngarepe omah ngene lho, Cak. Ren kepengin dodol sate bekecot. Iku musim-musiman menek ketiga Wis angel nyambut golek gawe sing bahane. wajar-wajar dodol warung kopi ta apa ngene lho. Ya, Wis apa aja aneh-aneh. wis ya. Wis, sik iki gawe cekal-cekalan aja. Iki piro, Dik? Heh? Piro iki? 1 juta.
juta. Kayak cekel-cekelan ae ya. Ya, mosok gak ditukoni apa-apa dik gitu cekel-cekelan tok ae. Sama niku lho, Pak. Iki lho wis tak garno berken. Wis gak ono beras, gak ono Wis ndok kene sama niku. kebutuhan wis peno sakulane ya apa. Ojo ndruwo bisa apa aku sama. dikeki kok Ya? koyo ngono. Tenang ae, sing penting kalau tak mampir nang toko kono tak bayari. Ya, cuma ngene. Ya apa, Dik? Anak-anak peno Lah, tahu iku, Dek. mrene lho, Sampeyan Dik. gak ndek nomore arek-arek telepon po. anak loro iki gak tanya Gak bang. ono belas. Aku iki lho mikir iku sama loro koyo ngono iku. Mbak Yum Asline aku sampe kuru koyo ngono lho. kepikiran. Lho. Wis sing ngene wis. Ya apa? Ya aku ya melok prihatin anak-anak sampean niku kok gak ndelok ibu. Nah iya, ya apa sih, Karepku Dek? aku ya kepengin nyambangi mrono ambek Mbak Yum. Wis, gak usah. Lah terus Cukup aku ae. Iya. Aku ya nek aku Oh, ono waktu Dek. tak ampiri, Iya. tak kandhani ya. Iya. Ono mesti kangen ya. Kangen aku, Dek, temen. Wis kangen nemen aku Wis, mbek Sak, ya. anak-anakku. iya Dik. Aku ono perlu. Aku tak pamit mampir nang toko kono tak sahur utang sampean ya. Iya, wis. Yang penting Sauren 500 dhisik Dik ya. oh 500 saya bolak-balik 500. Lah sisane gaya apa iki? Ya tak gawane. Wes Dik. Kak, wis pokoke enggak aku janji sampean tak gaekno penggawean. Ya? Iya wis, Dek, iya wis. Ya wis, tak tinggal ya, cepet waras ya. Iya, matur suwun, ya wis. Waalaikumsalam. Suwe angkatku antranku tumekamu ing papanku ayo prasetyanmu angamar aku marang wong tuaku nanti tumekan seprene ora ono pawartamu godhong surikonya bergemis ompong kowe kudu teko nanging apa kowe citra aduh raga gendelono nyawa dikotega nguncati tresno diko citra janji prasetya
Ya opo rek. Suberi. Wong dikongkon negesno wis tak tegesno. Ternyata Pak Kasto iku ngomong nek dhuwit iku wis dikekno. 430 malah susuk 70. Wis bener tak pikir-pikir. Tapi aneh aku ditawani sate barek soto iku mangko kon bayar 20 ambek 30 jangkep 50. Gak ngono iki kok goblok pisan ya. Wong aku perlu ku nagih kok tambahku kena 50. Wah, iki kena gak pokal gawene Suberi gak sampai kaya ngene. Ditenono ya kono nek sampai mulih gak nggawa dhuwit tagihan. Cilono kon. Pak. Loh. Kon gak kena dirasani, Ber. Lah sampean nganggur ta ngrasani aku. Lho gak ngono. Soalnya aku ndelok gelagatmu saiki kuwi seje barek biyen-biyene. Lah siji ya apa sih sampean? Aku iki wis nyambut gawe. Melo awakmu iku sepurane lho. Awakmu masih jeraganku tak awak. Aku iki juraganmu. Tapi kan koncoku. Ya masih kanca kon ngene lho. Iya. Kono nok kene iki kan mergo aku. Iya. Tak tolong. Kon biyen go desa kaya ngono tak jak nang kutha nyambut gawe kaya ngene. Iya tak akoni. Aku memang kok jak rene nyambut gawe. Tapi elingo, awakmu lak kanca sekolah. Ben sekolah awakmu lak dhisik bareng aku. Iya. Lah iya. Lah kon kok undat-undat bareng sing biyen kok. Lah awakmu ya undat-undat kok. Awakmu eling nang sekolahan ditawur arek-arek. Kamu kata rewangi. Oh, kalah aku. Ya tebal. Iya ya. Lah iya mangkane. Nuwun. Oh iya. Nggih. Lho nuwun. Monggo. Tasik tukaran. Nggih, kurang titik. Sampeyan mundur sik. Pun Mas. Oh, sik ditutokno. Lah iya. Mangane. Aku wis nyambut gawe wis temen. Terus sampean ya apa awak? Ya aja ngono carane. Nyambut gawe kudu sing temen sing talas lah karo wong gegeran dadakno. Oh nggih nggih. Ngerti ana wong gegeran. Masian ya ero ana wong gegeran ngene. Nggih, ngapunten. Tamu gak sopan. Ngapunten. Ana wong gegeran niku dinteni. Nggih nggih, sampeyan terusaken. Eling-elingen ya. Kon iki tak kongkon ngeterno barang-barang kaya gas. Iya, ambek kaya galon barang. Mestine awak. Lho nuwun. Ya kok dhisik. Engko tak kode. Engko tak kandhani nek ana baru. Iki kula niki permasalahan intern toko niki antara napa bose kali nggih tukaran. Nggih jambak-jambakan ngoten lho. Nggih mboten seru nggih. Nggih. Ya napa nek teman-teman. Sampeyan kate nyewangi ngono ta. Sampeyan tambah provokator. Sajane sampeyan niku sinten sih? Kula Edi. Kula Edi adike Cak Tarno. Oh. Sing gadah toko namine Pak Jemel niku sinten? Niku pisanes Pak Jemel. Sampeyan ngelewong sak geleme dhewe. Niki jenenge Pak Jembel. Kok niku ya ngono. Aku iki jenengku. Iya. Jamal. Oh. Ngerti ya? Ngapunten Mas. Pak Jamal nggih. Lah sing namine kula Suberi niku sinten? Kula sedok beri-beri. Mboten Suberi kula, Suberi. Suberi. Nulis diberi napa mawon sampean? Nggih enten mawon kula beriaken napa. Diberi. Nggih Suberi niku suka memberi. Ngoten lho. Nggih. Nek seje karo Jamal niki jarang beramal. Oh, lho ya apa sih kok setiap zaman beramal. Gampang lopo, buktine perhitungan keke. Kalau tanglet. Sing gadah toko niki Jamal. Jamal napa Mas Beri? Suberi. Loh, maksudnya toko niku kula pegawene niki sing jeragane niku. Oh, jeragane Mas Jamal. Ngoten lho nggih. Ngeten Mas Jamal? Nggih. Kula mriki wau sampean wangsul ndugi ngriyone cacak kula ndugi. Oh, niku tasik derek sampean ngoten. Nggih, cacak. Waduh kebeneran. Kula takon terus sampean nagih. Lho, sak mestine wong kula niki sing duwe toko. Lah mriku pun 3 wulan mboten bayar-bayar, terus nek mboten kula tagih sing kula damel modal napa? Nggih. Totale pinten? Utange cacak kula. Nek niki totale enten nggih 300.
Sangang tapi wis dibayar. Tak susuk 70. Kon yo gendeng. Kon medine nek kon nyusui 70, duwike sing 430 iku kok wenehno aku. Lah dhuwit iku go endi? Duh. Hah? 395. Terus tambah kula kirim mau. 35 jare catetamu. Jadi 430. Iya. Sosok 70. Lah iya. Sing 500 dhuwike iku nang ndi? Sik ta, mpun kere-kere utangi cacak Saya kula tak niki. iki bingung datakno. Ya Utangi napa cacak niku? kula niku lho pinten? Totale 500. 500. Duit 500. 430. Kula terus marunu. Kok niku dulur sampean niku Njaluk susu. Ngekei duit 500. Nggih. Lah susu 70. Nggih. Bener ah? 400. 430 ngekei duit kula 500. Susuk 70. Bener lho, bener susuk 70. Wis tak susuki, pun Waduh. beres. Sik. Kula kenaken nggih. Iya, napa? Nalaten lho. Nggih. Sak derenge dulur sampean niku ngekeki dhuwit. Nggih. Nek disusuk, ngoten lho. Susuk disukaaken dhuwike 500 mboten disukaaken. Oh, sae ngoten niku. Lho kok saya napa sih? Lho, Sik, Pak. pun. Nggih. Pun berarti sampean menyusui 70.000. Empun Ah. nyusul 70. Dulur Susu kula empun. dereng nyaur, sampean susuki nggih. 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 Berarti Lho, totale lak 500 ya, Tang. Lho kan dicek. Mboten 500 totale. Kula nagih mrika, Nggih. kula nggih mboten disukani yatrane, malah kula ditawani sate rong sunduk, terus soto Nggih. 3 sendok. Nggih. Kula bayar 50.000. Sampeyan joli niku. Lho lah napa? Cacak kula pedagang pancene ngoten niku. Mosok nawani kula sate rong sunduk 20.000. Dodolan niku. Dodolan napa sampean mesti niku? jajane. Pun ngeten Pun. Nggih. Nek nurut keterangan cacak kula terus utangin ku 2,5 juta niku bener. Lho, Ya apa? Cacak kula ngomongi ngoten. Sanjange ten kula 2,5 juta. mboten enten terusane ya, kinten-kinten ngomong 2,5 juta niku mau. Lho lah nggih. Nggih. Kula genaken ten mriki tibakno mek 500. Lah, ngeten lho maksud kula, Sing- nek sampean wau dikengken nyarutang 2,5 juta, nggih ya? Nggih. Kinten-kinten mboten dikengken saurana 500 mawon dhisik. Mboten ngoten ta? Ngomongi ngoten. Lah, jelas pun. Nggih. Pun nek ngono sampean sakniki sampean bayar. Ah, Kula cek mboten beban kalih Pak Jamal niki. nggih Ngoten ngoten lho. bener iku. Ngoten nggih. Nggih. Kula bayar sing 500. Ah, sing 50 500. sampean tambahi. Sate rong sunduk niku wau. Nggih. Lah napa niku lak perkara sampean kali cacak kula. Lho. Ngoten lho. PE nggih sampean. Sadian apa mawon tuku niki? Lho Lho. nggih, toko niki lah anu asli Madura. Niki kok Madura cabange Kata niki. Oh, orang Madura. Duh, orang Madura, pelak pun kocak Madura. Madura di mana katanya? Oh, bengkelen. Oh. Niki mboten durung gembong niki. Nggih, Nggih. ngeten pun monggo tambah rokok napa? BE. Anu. Entenan. Ndok ah. Oh, ndok enten. Ndokmu dolen dhisik. Ora napa. Ndok wis kadung tak godhog. Ndok napa niki? Ndok puyuh. Ndok puyuh. Nggih. Wah niki mboten enten. Niki entene ndok kalkun. Oh, sampean wis. Nggih mboten Mboten, niki mboten. ndoke ayam biasa. Telur biasa mawon. Oh, nggih. Setunggal kilo ini pinten? Setunggal kilo ini sakniki selawe. Eh, Heh? kate kok Nek selawe tekori kula- ya. Kula tombok Ya, oh. tumbas sak peti lek ngono nek selawe. Karo ndok saiki regane tambah mundak. Lah piro? Kok kene iki 35, tapi nek go toko liyane mok 30. Ngono lho. Nggih. Lah, Lah kok kene iki ngomong kan lho. pajeke larang. Sampeyan catet nggih, kula pesen ndok 10 kilo. Oh, 10 Sampeyan kilo. tulis, ya. Totalan Nggih. 10 Sampeyan kilo tulis, ping ya. 35 lho ya. Gula, Nggih. gula 5 kilo. Sampeyan tulis, pun lali nggih. Nggih, napa wau? Ndok 10 kilo. Nggih. Gula 5 5 kilo. kilo. Nggih. Minyak goreng selawe liter. Selawe liter. Selawe liter. Cek kathah sampean. Belum pun dah, bisa sampeyan tulis pun Nggih, nggih. nggih, pun. Terus pun lali anu mie Mie nggih. totale pinten? Tuh, total sampean total. Bir. Kon iki ya Pun apa, anu pun kula bulatno 1 juta mawon. 1 juta nggih. Nggih. 1 juta pun sampeyan catet riyen. Nggih. Mungkin ben kula mriki. Ben kula mriki. Barange. Loh, kula betos sih. Duit- Barang betul duit sih. ben. Total
Lah saya 1 juta. Sampeyan anu mau nyaur 500 nggawa 1 juta. Jeberi. Jamal. Kira-kira aku ambek awakmu gak padha goblok kita. Ya gak goblok. Iki sih sembarang dibujuki wong kok nang gangge tok ae. Awak dhewe gak mergo goblok, mergo dikendam keluargane. Boten. Astoy. Kula mboten gendam. Cuman ngeten kalau tinggal kok mboten tenten tiyang wedok blas lho nomor iki. Lho, mboten ate wong toko. Tasik bujang. Anti wong wedok. Nggih. Oh. Dilarang memasukkan seorang wanita kecuali kepepet. Nggih. Dereng gak ada bojo sampean. Nggih, ya napa nggih. Dereng. Kok curiga lho kok dereng kok loro ngeten iki. Kon ojo pakai kode lambemu tasar bisa ndelosor kono. Oh ngeten nggih anu Mas Jamal kali Mas Supri. Utangi cacak kula bayar. Lah, kula pesen ngeten mawon. Nggih. Lek cacak kula nyuwun napa-napa sampean sukani mungkin urusan duwike ten kula. Oh, lho lah. Ngene karwane Supri. Ya wis kek ono ae nek ngono. Kirim ono nek njaluk apa-apa wis. Nggih, nek gak perlu gak njaluk dikirimi ae. Iya. Mboten sampean niku. Wis gawon kabeh apa-apa iki. Njaluk napa-napa sampean sukani. Oh alah matur sembah nuwun. Nggih. Niki anu modal dhuwit dhewe niki. Mboten, dhuwit utangan yo. Mbok sampean niku ya napa takon-takon sampe teko sakmono. Sampe intern niku sampean. Mboten, pik menawi kongsi wong loro ngoten. Mboten. Niki pembantu, cuma kanca. Punya utang jasa. Gedibal lho, gedibal. Kanca dadi pembantu. Nggih, tapi niki utang budi kali kula. Niki tau kesetrum tak tolong. Mboten kula tolong mati niki. Mangkane kula ditolong jak kerja ngoten nggih. Nggih pun, matur sembah nuwun dilunasi nggih. Anu kula tasik napa eling-eling lali. Oh nggih. Eling-eling lali. Anu kula gak ada kanca kaya sampean persis. Waduh, nggih ta? Namine Kusnang. Oh. Sampean pun buka wate lho ya. Enten kembarane. Enten kembarane niku. Sayem. Kok sampean. Nggih. Nggih. Pamit. Nggih. Pesen kula niku wau nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Ancene wong apik iku gak kena semono. Mangkane Wak Jamal, suka beramal, jarang beramal. Ngoten ngene. Nek ngene iki delok awake dhewe. Ngerteknone awakmu ku sing kliru. Apa? Jamal. Apa? Lho, setiap zaman selalu beramal. Ngono ta. Ya wis apik-apikno dhewe. Ngono ah. Ya. Dak padahal duwe adik dhewe ae. Ojo ngono ta aku ambek sampeyan gak ketemu dino rasane. Glani. Yo iku lho minyak gosoke jek ono ah. Ya minyak gosoke gawe dhewe. Iya, tapi aku kon gosok gagarku dhewe. Gawe dhewe ambek iku lho. Apa? Suket teki dicampur iku sere. Sik ta. Suket teki iku ngeceng bonggole apa godhonge? Iya karo ditumbuk. Sampeyan ambek anu. Kok pinter ngerti iku jenenge termasuk. Ya kudu pinter. Nah. Oh, dadi iku ana ya, ana khasiate ya. Ya ana digawe obat gosok ambek seriku kan nyamuk-nyamuk gatel-gatelan gak wani iku. Ya karepku aku nek lembur iki ya gak usah tak perintah sampean siapno nggih. Ngeroke aku ngono Dik. Wis tak siapno gratis e. Lho, ngono iku ya apa sih rek? Kok gratis? Dadi gawe nyacah iku ne bahane. Ya maksudku sing langsung berupa siap sedia gawe kerokan ta gawe bobokan. Ya wis gak usah diomong, wis tak siapno kabeh-kabeh ku tak siapno. Iki gak tuku, ngirit. Iya, karepku sekali-sekali aku mbok gak lembur sampean maksa lembur ngono. Ya kudu lembur lah sampean niku. Kudune nabung terus gawe persiapan hari tua. Kan ya wis melo
BPJS ketenaga kerjaan iku kan ya kena digawe persiapan hari tua. Iya, tapi ya kudu persiapan liyane kan kudune ana. Oh gak njagakno BPJS tok ae. Ya ngene lho Dik, karepku ya memang save itu perlu ya, saving itu perlu, tabungan perlu. Tapi sampean kok gak tahu anu Mas, tabungannya Dik sakmene. Iki menit geng ini kok ngomong sampean dikandani tabungane sakmene sida sampean aras-arasan budal nyambut gawe. Ya aku kan ya masih ngono wong ATM ya sampean cekel. Wis sampean lho percaya aku lho gak ngarah macem-macem. Lah tak ewangi koyo ngene iki lho. Tak ewangi ramban-ramban iki digawe apa sih? Ya cek ngirit. Sembarang kali cek ngirit. Ya, kadang-kadang aku dirasani koncoku. Anu rek, parno nek gumbul-gumbul gak tau metu belas maksudnya gak tau ngetokno duit. Rokok kadang numpang nak kok sungkan sedek. He, ya tambah apik ta lah. Oh, anjene tarno iku njane wonge hemat temenan iku jane iku kanggo njagani hari tua iki ketorone ngono. Ya tapi jenenge kekancan. Tambah apik lah. Ojo aku tok sing ditukok. Sampean ngono iku kan iso tuku mobil, iso tuku omah, iso tuku karangan lho. Ya apa nek gak dewangi ngono iku? Iya aku seneng tapi jenenge kekancan aku pas ngumpul-ngumpul nih pendak di traktir konco kok sawangan kok aku gak tau ngetokno belas. Biasa. Koncoku ya wis ngono iku, kabeh-kabeh ngono iku gak gelem rugi. Terus ngene lho Dik, kilometere mobilku iki lak kudune 10.000 gak sampai kan kudu ganti uli. Iki sampe 12.500 durung ganti uli lak yo. Sik ta mangkane iku sampean kudu berhemat. Dewangi ngene-ngene iku ceke iso gawe ganti uli. Nek wis dhuwit wis kadung mlebu nduk tabungan gak iso ditokno. Wis gak usah jawal-jawal gak usah diolek-olek. Ya wis manut pokoknya sampean gawe sampean menit sing kena ya. Terus iki ngene Dik. Iki aku oleh kabar. Ora suwe gak nyambangi ibu sih. Nih. Arepku yo ayo lah. Sik ta, ana apa? Ibu nek apa? Ibu lak loro iki minangka ibuku ya termasuk ibu sampean. Sampeyan oleh kabar teko sapa? Ibu lek seger waras. Wis dungakno ae teko doan lak wis e. Adek samang-sambang ku ya biaya lho. Kardi kok termasuk tanggane ibu sih. Iya. Koncoan sak kerja sak kantor mbek aku. Dek office boy. Mas Tarno mboten nyambang ibu ta ibu. Lah ngono iku bener e sampean wis ngomong ket biyen-biyen. Dadi awak dhewe persiapan nabung iku kanggo nyambangi ibu sampean kan ono. Lah ngene iki ya apa? Ya jenenge tak terduga masih gak gak jagakno celengan kudune Dik. Ya kudu diprogram. Waalaikumsalam. Ini ki aku ngomong-ngomong moh. Aku logan kok mrene yoga. Mrene dhewe. Ini ki aku mrene kehilangan sangu, kehilangan kendaraan ya. Ya ngerti nih aku bojomu sing lara kan. Sik ta, Dik. Lho sik wis tak gaekno ngombe. Ayo. Amit 1000 ya, Ning. Ning amit 1000. Ancene bojoku ku. Aku wis males ya males kan. Aja ngono, iku ngono mertua sampean. Ngerti ning mertuaku ya makmu. Ya iku mesti ya urusanmu gak urusanku. Wis balik aku ya. Kok dhisik, wong durung ngomong ambek Caca. Durung ngomong ambek Cak Tarno. Ya iso ngomong mari wis gak urus ya padha. Cak Tarno. Cak. Wis ta. Lebu me wong rundar. Wis kula nuwun aku. Iya, tapi kudune kan ngenteni disumanggakne monggo, gak ngecepet to. Ya wis gak telaten ya. Ning sing manggakno mang. Adik bener ku ngono. Kok dengaran ambek Dirman iki, Mang? Ya biasa kok gak ono waktu, Man. Kle. Ala repot-repot ta, Mbak. Wis kle. Saya sepurane ya teh rada bening. Gak apa-apa. Soale bacemane wingi ku. Ngene lho, Mbak. Allah. Ning, Mbak, wis padha ae. Cak, aku rene ambek bojoku. Ini gak diajeni iki ado-ado mrene sangu bondo. To kene atas ini kuwi teh kaya teh wingi. Delok muduk, delok. Muduk semuduk ngene iki. Sampe lho, Dek, pira-pira tak sedihani teh iki Mang masih teh-teh karen wingi ku. Gak apa-apa. Iki teh apa banyu sabun ngene iki. Gak apa-apa, iki saking kasihate iki tak tambahi. Bojoku, Dek Lia. Ya. Apa sih, Cak? Lek adik rene iki ya paling ndak ya diono-ono ngono. Lha iki tak ono-ono iku mak, ya iku mang teh baceman wingi. Dadine sepurane Dek rada bening ya iki kurang lagi titik. Soale gulon oh ya Dek gak apa. Iki ngono ngiris-ngiris gawe jamu. Heeh,
Gak apa-apa ya. Wis gak apa-apa tak ombene ae. Wis ngene, Cak. Iya, Ngene, Cak. Ngomong. Belokane piye aku ya to. Aku mrene ku ane diserengkesi ka bojoku iki. Iya. Jadi bener mak iku lara bener. Iya, adikku tapi kacek setahun niku. Lah iya, mak iku lara bener. Heeh. Lara beneran saiki iki lara, kok gak mrene ae. Sing lara sapa? Jare Mak. mak nih. Mak. Kasih. Iya. Kita Dik. Aku wis Lah iya. Ya krungu. Sapa sing ngandani? Ya makane aku mrene iki yo. Telepon. Adik sing krungu nek mak Ditelepon. Ya alhamdulillah ki mapan kebenaran aku yo dikabari ya, kabari Ya. tadi anak buahku nang kantor iku jare ibu loro. Nah iki kebetulan ana Dirman ya ngene lho, Dik. Iya, Cak. Ya ayo saiki bareng-bareng gawe motor kuwi. Gawe motorku. Bensine lho, saiki larang. Gak apa-apa, Cak, masih nggo motor tapi aku mau bondo lho ya. He. Aku mau bondo lho pokoknya. Mau bensini, mau aku pokoknya. Dek. Dek, lihat Oh, bojoku. jenenge nonot iku urunan. Ya melok ngono ae. Melok urun. Nonot iku kudu Melok oron. Cak, sampean dulur Ya, iki lho, tuwa. Saiki ngene, bensine paro weding. Iya, iya, Tapi wis. mobil iki ya hitunganan nyewa. Nyewa? Masalah iku mobil cek cicilan, Lihat, Dek. Dik, bojoku ojo. Alah, Cak, sampean aja nemen-nemen apa ambek dulurno. Wis gak usah bantan kok tak aku tak uruni gak usah. Bisik-bisik apa? Gak ono ya. Belane aku malah balik. Aku balik ah. Cak. Enggak iki sakjane ya apa sih? Ibu awak dhewe lara sih. Iya. Ibuku ya termasuk ibu sampean Dik Dirman. Ya tapi kan maratuwa. Ya walaupun pernah maratuwa kan dianggap jenenge wong rabi iki kan wis gak mikir apa iku apa maratuwa atau ibu dhewe nyawiji to gak sawiji. Mas, gak usah ngatur-ngatur lho ya. Awak dhewe sembarang ki ya kudune dipretung. Aku sampe mengkeret olehku ngitung oleh manajemennya iki wis mateng iki gak usah diaret-aret lho. Ya sih. Mbak, cek medite sampean niku. Kan gak duwe. Lah, gak medit ngene duwe gembolan. sido gak duwe mobil aku. Wis ngene mari gak usah ngomong mlaku kok bareng-bareng ae. Ya apa ayo. Kene kono mlaku sampean. Sampai wong lore mlaku gak apa-apa lho. Gegere sampean bengkong kok. Lah nek kon Lah bondo. sembarang gak apa-apa. Gak apa-apa, Dek. Mlaku bareng ayo wis bares ya. Mulai ya. Kaya asip ngono ya, baris ya. Lah karo bojoku lho kon bondo. Pasti kon bondo kono. Ayo. Ya wis gak apa-apa, aku sing bondo. Sampeyan sing Nemen sampean niku. Ya wis. Yo, Ngene. Tapi ya hitungane cacakmu itu kan, bojo cacakmu itu. medit. Merinci. hitungane ya, Dik ya. Mobil iki kan jek cicilan, mesine ya kudu nyewa yoan. Ya gak usah lah, kali dulur. Ya titik-titik, Dek, wong ngono titik wong sampean nunut teh. Iya wis tak kei 50. Dirman. Man. Adikku Kesi iki senajan wonge rada cerewet tapi gemi Nastiti. Dadi ngene. Takoni panjene kan? takoni. Ora bojoku kok kaya turu dhewe. Ngene saiki upama tak ambil jalan tengah. Ya. Timbane ku mrono ya biayane ya termasuk gue akeh ya umpama umpamane tak wakilno Dirman karo adikku Kesi ya apa aku tak ngalahi ning omah. Niku jenenge adil padha ae. Adil Cak Ayu rono bareng-bareng. Ya wis ya. Sampeyan kok sampe malah gak melok iku lho. Wis. Mas, gak melok aku iki mantune gak apa-apa. Mas, Dek Kasih wis setuju, bensine ditanggung. Cicilane mobil bulan iki parwedeng. Ora. Nek perlu Terus gawane, Dek, gawane nang gawane aku nggawa, aku nggawa gula, nggawa kopi. Ya wis. Kon aja toro kon. Kok iso noroki keluarga kene iku ya apa sih kon niku? Aku iki demi wong tuaku dhewe. Ya wis ini Kesi. Lah karena wong ana bungahe mobil cecile mobil iku. Aku orang 50. Kesi barek Dirman. Iya, Cak. Wis bojoku ya. Sementara ki aku tak melok tapi aku utang ngono sik ya. Utang. Wis. Aku utang. Padha ae. Lah kurang titik sih sampean ya. Gawe nyicil utang adik. Yo, gak ada duit. Ndak aku utang gawe biaya rono iku lho kok sewani mobil sampean tak sewani senajan iku ya atas namaku. Lho lah iya. Wis akate aku utang wis. Ya ngono. Mas, saiki iki kan kurang Ibu iku lara. Wis ngene, saiki gak usah numpak mobil, gak usah mlaku. Ayo melayu ae. Sembuh wis sembuh.
Cak, ya apa sih, Cak? Sampeyan. Wis tak iki wis mobil tak siapno. Iya, iya. Iku Mbak Yumu kan cek ning jero omah. Duh, heran aku. Bojo sampean iku cek medhit sih. Padahal wis golek bojo ae milih sing medhit. Ojo banter-banter aku dhewe yo kalah kok. Ya Padahal apa? gajiku menula tak cukup 100 sek. Konangan. Gak ada mau konangan ngomong aja gak karu-karuan. Kok cek nemene, Cak? Dukun nopo? Dukun no. Aku wis gak aliran ngono. Lah awakmu dhewe yo ngono. Apa? Iya. Nek keluarga ganteng ngono ambek awakmu yo apa? Medhit yo an. Bonjone jare dicicil. Iya. Tak plekoto tapi aku ndek cara dhewe. Ya apa carane? Ya carane, kok aku tuku ngene tak tinggal dhek sing bayari. Nek gak ngono gak metu duwike. Oh, iku ya tapi iku kan termasuk tetap Rasulullah. Ngene lho. Ya apa? Kon blonjo, ya blonjo regane sakmene apen utawa dukuno jaluk duwike engko kene gawe bon sing palsu. Ngono. Iku goroh tapi nguripi. Iya. Oh, bojomu dhewe nyatane bojomu dhewe medhi ya. Lah aku wis pancene mbuh aku biyen ya kena suwuk tak kena. Aku ya saking kena brengose iku dadi aku gak iso lali. Apa dibrengose aku iki kadang ngombe iki apa dikeceri apa nih tangone aku dhewe ngombe wis mbok nawa iki wis pancen dadi lakonak dhewe. Jare pamun kek dhuwit. Iki mau tak utangno Kang Parno tanggoku ya. Karo wis. Ya wis piro iki? Wis monggo wis pokoke engko kekno tinggalono. Ngene, aku gak melok rono. Loh, engko lek dak melok rono wae gak apa-apa budal teko ngomah remek aku. Oh ngono, ya wis. Gorene pumpung gak ono bojoku. Oh, iki engko kekno ibu sing 600 iki, temen kekno lho ya. Wis usah dibati. Alah, lha apa sih dibati-bati. Terus sampean tak sangoni sampean iki ge nyumbang sapa wis gawe 300. Ya. Aja didono bojomu. Gak. Nek ngono bojomu tambah gak kira metu belas. Iya wis gorene. Aduh aja dicuwel-cuwel. Aduh mau teket nang ndi ku? Iya disak. Ya dikesek malah lugur iku biasa mau teket ndi sih? Kene. Ya pokoke rapi ngono lho, Waduh, zaman biyen teke kene iku. Engko waran ibu, aku sibuk ya. Iku engko tak kek dhuwit 600 kekno ibu, waran teko aku 300 kok sampean 300. Ngono ya wis gorene cepet lagi. Oh iya, iki tak tambahi ora usah nggae mobilku, wis gak usah. Nyewa ayo. Tambah perkara wis ya. Iki nyawa mobil sing rada apik ngono ya. Ya bekno engko teko kono. Kak 2000 tapi 2 ngono lho. 2000 gak kurang ta. Wis pasno pisan totalan. Kok supire cek disupiri bojomu apa nyewa supir ngono. Bojoku ae engko. Ngono ya. Engko tak kei dhuwit tapi nek gak bojomu. Lah iya ya. Gak gelem. Kadang tak jaluki tolong tak kon nyopir biyen iku diitung dobel. Iya. Nek wong liya sakmene. Nek dulur sakmene. Dulur tambah ngene lak ngreketno iku. Iya. Wong biasa gak ngerokok, jaluk dhuwit rokok tibane gak ditukon rokok. Mbok dhuwite dikekno sapa? Aku kuwatir ae. Di kendaan mana ngono? Di kendaan mana ngono kira-kira? Bae. Lah jare udah brengos iki apa lho caramu ngrumat brengos supaya Aku iki ya kadang guyu, kadang ya mangkel ngrasakno bojoku iku. Temen. Aku apa jenenge mbuwak iku eman. Mbuwak. Eling gagahe koyo ngono. Wis ora usah nek iso rumah tangga pisan ae ya. Dibina ya. Bojoku nek brengose pepleh wis mari ganti kendaan. Ngono lho. Lah carane meplehno iku ya apa? Lho ana carane, wis rahasia iku. Iya, tapi wong awakmu biyen ya cerewet kok kalah karo wong lanang. Iya, aku kena iki pengapes aku paling. Ngono ya. Mbok cak diremani kok iso pinter. Menurut bapak ibu iku gak duwe lho sifat-sifat koyo ngono kok dilalah oleh bojo kok ya ngono. Lah iya, aku ya kalah, sampean ya kalah. Kalah kan mergo iku pilihanku dhewe. Biyen upane aku. Mas aku iki ya pilih aku dhewe cak diremani iki. Iya ya. Iya. Aku biyen dirabekno bapak gak gelem, oleh Cak Mun kok gak gelem. Milih iki cak diremani. Cak Mun juru kunci ku ah. Heh? Juru kunci kok ya gak. Lho gak apa-apa masih juru kunci profesine tapi kan gemi. Iya. Ya nyatane juru kunci kok saiki ndek omah gedhe mergo saking gemine ya kan. Cak Mun iku kastam. Oh, kastam. Oh sing satpam. Sing gendakmu biyen. Jange diolehno aku. Lah ya tapi iso ora kena digetuni wong jamane jenenge koyo ngono ya. Ya wis kita tambah sing gawe mobil ya. Wis sak cukupe mobile 250, kok supire 250, tambane 50. Ya. Aku ambek sampean masuk ana balung rene adik wong jeneng walaupun wis padha rumah tangganya kita tambahinya iki. Matur sun. Minta simpenan kono iya. Kamu ya ana.
Iki soalnya Kate nandi sampean? ya ngrasani bojomu. Ngono lho. Iki lek gak dirasani gak metu soalnya kok ngono iku. Sampean kalau bojoku kledang-kledang kalau. Ngono iki lho waktune wae. Oh ya wis. Wis ya. Yo, hati-hati. Marane ibu aku gak sepet. Bojoku tak kandhane selak mamprang-mamprang ya kok. Duh, repot. Glani. Selempat serempit apa? Selempat serempit kok dusel kok ndukur kok tangan selempiti kabeh. Apa ku? Ayo. Kertas lho, catetan. Budal wong telu kok iso ninggal aku nek mburi kari. Sampeyan ngari ae ancene. Niate ngari ancene nek sampean. Tadi dulurmu Tarno, Mang. Lho. Wes mangono lho. Kok iso mang? Iku apa ku? Ayo, apa iku? Heh, Cak. Apa iku? Tulisan. Dah duduk, iku. Dompet. Nggih. Aduh, konangan wis aduh mati. Duit teka sapa iku mau ya? Ayo. Kano bojone Cak Tarno ya. Kano. Mang duit dikeki Cak Tarno kongkon ngirimno nang emak. Cak Tarno gak melok timangane rame. Ngono iku pantesen ah. Kepantesan anak di gak melok awak dikon mrono. Wis babano awak dhewe. Aku mantu dia gak pantes melok. Lah sampean? Iya mek budal dhewe. Lho. Kecuali apa? Pariting iku. Lho, iya, sampean tak kei 250. Iya, tak kei ayo rono wong loro. Niki pariting masa kemantu teko pantes ae. Iya. Ancene sampean pinter kok. Lho, apa? Mbujuki aku. Perhitungan ambek. Besok jaman saiki gak perhitungan, jogrok bandare. Kok iso? Tapi Tapi sampean niku elek tak bujuk ya, Kak. Pokoknya selempit selindut ngono kok Adik. Iya, jane tak sak kene lho, Mang, terus tak gembol, terus tak sakek kene. Nah, sing tarep utang kono mau ya. Wis. Ah iya. Tak kena kabeh iku wis. Piro kabeh? 1,5 juta. Lho kok tak kan aku 200. Heh? Kok kan piro? Lah kok gak nyewa mobil lah? Laku ah. Kok iso lho. Sampean sing nyetiri dhewe. Pare ding, 750 ding. Aduh. 1,5 juta mau. Heeh. 750 ding. Kena mak. Gak iso. Gak budal anakku. Wes. Budal dhewe ngono. Budal gak budal apa jare engko pokoke dhuwit sidum. Wes. Saniki mang nang omah lho. Nang omah pantes aku bojone tak Tarno. Ancene sing kebacut Cak Tarno. Cak Tarno munduk kaya ngono ya apa. Cak Tarno ngetokno dhuwit. Babano gak melo. Wis ngene saiki. Ya apa? Wal di piro? Ya iku 1.500 iku sampean iku. 700 sekedang. Kon mulya aku tak dolan, gak ada nyambange mak.